Sampai katoning sirah netese banyu mata ja sampai katoning tangga curiga setitik kita menyangka semene sabare orang keterima baik kurang apa nih semene kita emane semene wis eman semene wis sayang angger ben disakiti priben gini bi sakitnya tuh di sini Mas Andi PKJ kanggo calon majikan Mamai Cherry wong Jatisari pisira bakal tak selamanya badan sing wis teka wis ikhlas digawe lara sekuat-kuat kita ngukur sabar kita bakal tak adepi lara perih hati omongan lan tindakan kaya wis ora sadar sirat tega sampai tega buang kita langkah curiga setitik kita menyangka semene sabare orang keterima baik kurang apa nih semene kita emane kata-kata hari ini lamun disakitiku diam lalu tinggalkan wong lanang pirang-pirang aja watir orang kurang ya Mas. Hey. Senada pisira bakal tak siapa
kita. Langkah curiga setitik kita menyangka semene sabare ora keterima bae kurang apane semene kita emane.